Ana kidungan lur, ketan kolek gempol legi. Utange nyelek nek nyaur kolek. Maksude nek nyaur wedi lur. Tapi iku dudu kidunganku. Iku kidungan teko Cak Sapari saut-sautan ambek Cak Kartolo. Wis ta, sing iki lucu iki. Seman dhewe lur cek melok ngguyu ngakak pisan. Aduh. Trimana Joko berek ta ya apa aku arek. Ono wong ngitung dadak diurak-urak iki. Wis ngidung kene arek. Biasa. Ngepos ya? Iya, Pos. Pos apa? Pos Ansuit. Ya, Pos Jula-juli. Iya. Nani. Lho kaya sing dhisik biasa iku lho, Ri. Ketan kolok Gempol legi. utange nyelek. Nek nyaur kolek. Sing tepak apa lho? Nyaur wedi, ngerti. Lah kok nyaur kolok? Gak minangka anune ta iku. Dodol tinuku lho. Ya lek dodol aja larang-larang rendeng. Ya tak doli sing murahe. Kok nek tuku kudu kenceng aja utang ah. Dadi duwe ya utang. Kena ya lho. Ya. Ya mesti lho. Lah kon mang tak delok kaya gak muni tak saut kon melok muni. Jare kon ngidung. Lah iya kondisi Sendang lho. Kondisi ya. Iya. Amir Samar. Senang Umar. Ayo Amir mbek Umar lah dulure ta. Dudu Umar. Oh, kate gawe ta kon iki. April Mei. Kenapa juga April iku? Kalau cari pelecuk. Bener tadi aku malah mencel lagi bulan. Ayo lakokno. Lagu nanti iki. Lagu mundur ah maju. Ya maju. Oh maju. Ayo. Aduh kok. Aduh. Hati-hati lah. Iya, Ri. Kok niku ngomong ambek sapa? Angkat. Kene opo lo? Gak kena apa-apa, Ri. Apa sih gak kene apa-apa? Iya, ana terus ya. Ono terusane lho. Gak perlu. Kok gak kene apa-apa? Kene opo lo? Kon kok plelak-plelek. Anane plelak-plelek, Ri. Aku maringi cai tetel. Opo sebab lo awakmu mlayu ngedol? Anane aku mlayu ngedol sebab aku teko lor. Opo sebab lo awakmu kok gak muncul? Anane aku gak muncul, Ri. Aku wingi dekem ana lor. Lah wingi kala Iya. kok mlayu ngetan. Anane aku mlayu ngatan, Ri. Aku teko kulon. Opo sebab Oh, awakmu kok gegeran? anane aku gegeran. Aku enak turu diotong-otong ngulon. Kene opo lo? Iya. Siramu kok gondol? Anane gondol mari potongan. Kene opo lo? Bojomu kok ngambul? Anane bojoku ngambul.
kandhani ri anane bojoku pore sebab mari ngetok sapi lanang. Apa sebab pelo Iya ya. sapimu kok kereng? Anane kereng iku sapi karan ri. Apa sebab pelo Iya. bojomu kok mencureng? Anane bojoku mencureng. Tatak bojoku kepingin nyikat. Ring kuning mangkung nang kali. Akhirnya variane rek sapa wonge gak kudu ngetok. Lenjer kuning nyenengno ati. Sapa wonge rek ngene iki gak kudu kula kongkotan. Awan-awan lo la udang pecok. Waduh sore titik gremes lengges apa wis kapok. Dadi prawan ojo plerak-plerok. Nek plerak-plerok adikku kabeh marai ketiban lengges. Rodo papat arane praoto. Nek rodo teluri arane demu. Bojomu kok pegat Ruari konjare kene pangaruh. belani prawan ayuri sing mari di heret-heret bemu. Sikil papat Yori arane sapi. ono sikil papatri arane jarah. Awang larat lo dadak kepingin rapi. Bareng nekat rapiri dadak tanggaku ini dicak-cak jaran. Lah yo nekat iku. Karian kok ngeban terus. Ayo apa nyenengane? Ayo, lerekno. Wis iso kon. Sih, lerekno. Kalian ini ya. Karo edang ah. Iya. Yupainten Teleken cendelo nyekak semanten. nyatorkan bola. Karuten, ayo. Ya. Iku mau lur sing bahas kolek sampai utang-utangan. Terima kasih sudah menyimak kidungan tadi.